Atur isik. Jane apa-apa ki apik ganteng nganggo mendem lah kowe sing marake bubarke tandingan ya kuwi. Iya. Ngger mengko dhisik karep leren sik. Iki rengeng-rengeng sawetara. Iya kersane biyung. Kanggo ngedem aku tak nyuwun sinom nyamat Malik pelok kepara nyata ngger. Iya. Sapa sing dikersake yo? Aku tak nyuwun berkah Mbak Rusiati. Mbak Rusiati. Sinom nyamat. Iya. Ya, monggo Mbak Rus. Senadyan swantene rada keganggu alon-alon kok ora ya tekan swantene. Iya. Yen sasi ngene iki ora ana kok swara utuh. Iso nyiwara wis alhamdulillah. Tenang kok ngger. Monggo Mbak Rus kuwi sinden laris. Dasare ya apa-apa iso. Iya. Monggo Mbak Rus dipun aturaken. Monggo. Medil. Iya. Nglerek nang Mbak Dar sini. Iya. Monggo Mbak Dar. Setyawati. Iya. Nano garap koplo, Mas. Terasa pengaruh sing kono-kono. Kene ya kene. Wah, jan kono wis gayeng ira jamak. Monggo Mbak Setyawati. Woyo-woyo. Nggih, lentu. Nggih. Angger titipane woyo-woyo nek ora ketok. Kepati. Nggih. Iki jane gawan Monata jane. Tak golene. Iya. Monggo Pak Fahmi. Ajar nembang Jawa. Aja iki lho. Yo.
ora. Sing tinteke mengkari saisike. Iya, Sisisan ki, Mbak. Anu